Wong ramyang ningkang sasongko kumenyar mangrenggo rumeng puri manggen tanpa siring ing kang memamas mas muruping langit awik no mastu promo sidem awik no mastu silat mening wang jagat karono siran tondo kawisi saning bisono sono sinawung langam lopes temas tantun lambaing budo jinan tur tutur katilo tulo tulat melap ting paradio minur sitong upomo pramnis koro karono giyutum yang jaman purwo binar ditameng lalu tomang ke tekap pasar aning gubito tan muneng geng merambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebian dumadining wayang purwo purakan kondoni narik lututing boso dumeng unong musuh rosuh ini naraso yoga raos mulat jari rohang rosuh wani meruhing diri rasa rumangsung rumangsani lirjalma ngilu kaca jarwe pusrenakup caing carita lho becipus gemelar jroning pakliran ya iku sejatin hamliksani pagelaran linggit purwa surya candra ndarum yang kartika pinurba kudrating kawasa salira trihangi dri bawana para tekeng dusina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tu mangkar kaya sini rambun kaya jawa pating kerembia dadyo padangin kutu-kutu walang atogo burun wonom yang burun toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawasan hari sanggwang rawi hingga ngasamer bawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging hangrani purabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat-dilato bumi soyo dangu sumunu sanggwang arko katus meblak kenan kiring abang ismu jenar kabar bawah senari sanggi wang basonto tanam tu kato nijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pujuin gunung kenemelan gendanu kasir yang prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung maku komego tan watafis danguso angkal udasi denrar sang upaya buga garap tegal sawai anglur selur tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane sawenehana pirembagan somor wangi sang pangarko saya dangu saya inggil katos nar jagat pos katon melok dengan kiblat papat lor kidul wetan kulon sunar jagat kang samar biyoto rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing kemadani kekuwunging praja ing atas angin ya praja ing nganjuk
Pranata wis kondang negari ngembanjang gunjung Pasir Pawukir loh jinawi kemah Ripah Karto Toto Turaharjo Ngobaya kali satu setanah tukali sewu tanjang ketiga Krono wis kondang negari ngatas angin Dumati saking puluh-puluh bebanjaran Singasapan tuh ya benawit nampi umbak Samudra bilang langut kang tanpa pagut Pegating paningal kapanto uruting cokrowolo Wane-wane cakri ing wisik Samane kineping jurang corong kinepung gua sirung Ginaryo susuing beksi lawet miang sarang Sado tanku jiwa Cinawi tukulan kang maweh Kesarasaning diri Ingon ngerojo ya piti wen sang sang rembuko Lamun sang agla yang bangunan Lamun manci serap Suryo samyo mulih Marang kandangi diwi-diwi Datan ana carane kandhang nganggo kancing palang. Labet tepi saking tindak dulur donya cuti. Samya sayek saka kaptia karo luring nusa, bangsa tuwi negari ngatas sangit. Wonoku mimbangi gunung anggung, rasa mreh lestari rum tumurun trah tumrah. Sadaya dadi rega-regane lingkungan, langkung-langkung namung to tinaliti. Jalma samar sampetin sanggeman sepen saking tindak sangsara sinang soyo tebing wada winada anana mung samajine matan daya dinayan sawiji-wiji semapan jati ning didiban inggih priji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa babar karya kenging binasake negari ngatasaning Lekusuma lagi ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto Toto Turaharjo Dasar negara gedhe obore padhang jagate dhuwur kukusé tur taduh kuncarané turta kasusreng manca praja. Lah, sinten to wau? Ngasta pisarané ngadil praja ing ngatas angin. Menika to warnané Nalindra Muda Tumaruna. Ingkang dijuluk Sanata Prabu Ataswara. Bagus citrané branyak pasemoné. Receh pangandikané angudanasih pengawak menjangan ketawang. Dasar kasunungan kasekten linangkung bebasan tinata mendat jinoro mentel tinumbak bengkung sinuduk putung perisat juga lenggah madaning dampar ora montro-montro sipateng ubodoro yaya sanggiwang batoro wisnu ange jawanta binayang bayang sangganing hapsoro hapsari saking kasuargan pepahang genggeng pasir baning prowadyo bolo Poro kawulo begambir blabar Yayah samudra datanpa tepi Miwa datan kantun sangganing para anunganing tungguling praja ing atas angin Bupati penewu lurah jajar magangan Sadaya pepak andir madaning datriya negari ing atas angin Datan kantun ingkang sampun kepareng mangarsa mangsaning sang Sri Naranata Menika to warnane sang Indya mantri muka pasaning praja. Awujud raseksa sak perboto siwi gedhene. Candraning sang Rekti ana patih. Netra kaya baskara kembar, grana mungal kaya candhi ing prau. Tutuk menga kaya lawanging guwa. Yen segu kaya gluduk, yen petak kaya gelap ngampar. Erik mau ingkang tuwa sak randhunging harga. Nganti kaya Tarulata ingkang tukul wonten ing harga. Kekasih Rekena Patih Kunjara Yaksa Nadyan wujud diyu parandene Awasis ngenyo Maranata Tata Rakiting kawula sapraja ing atas angin Mila dadar muka lamun tansah cinaket dening lenggahing Sang Sri Naranata Lenggahing Sang Nata Prabu Ataswara Dara nate genggang sarikmo kelawan abdi kinasih ing atas angin Nengge kilurah Tejo Mantri Ya kelurah Togok, ya Catu Guru. Datan kantun ing rayi nggih kelurah Bilung. Nadan wujuding para kawan. Parandene cinaket dening lenggahing Sri Naranata. Pranyuk nyawis turu ndhar gempalaning jagat miwah legi asining kawontenan. Mula dadal moko lamun tantos kinarya paran para. Paran pitakonaning Sang Nata Prabu Ataswara. Ing Jawi andher mlebar. Sangganing Puraneka samyang gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan pusala
lamun kada Marasepa ing alun-alun Hamblikat Gendera rerontek umbul-umbul kiketreh angendanu Yayai Mondo ing mangsa labuh paeng megar mira jamur barat para dening mangke didhem tanung samanya bawa dadak sakle mangke kawis tinggal bendi menya mangungkung kacina blesana tar samedhar pangandikan dadi kumangun jiling pangandika sanata prabu atas muring ing dering kababaring lisan. Tuan sembah niring ulun kapurba risang merbeng rat om
yang sasongko wayahnya lagi lumaras mangrengko lareng puri yektiono Sir Mandoyo Mandoyo Sekaring Keswo Taning surya dening Wangkawa Handra sumembur saking salira sang sekaring nalendra lela lela risang sekaring nalendra sukmeng nala rum sedya asmara dewa dewataning sukmengnala salira madhebya Debyo Sang Nata Ngandika jagat mangistungkara wayah tur jagat ora mengkuto dhisik mati mati kunjara yaksa nun amit pasang kaliman tabi tinebena ing ladeni dumawaing tawang tuwang wonten timbalan ing ngadhawu menapa Gusti kula ingkang sinuhun ing atas angin miji dhateng abdi kepatihan gurawalan panampi nipun ing abdi kepatihan ngibaratipun wonten ing Jawi sanget kuwarta sing manah nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun wanter pangandika paduka ingkang kula tampi kepareng wamiji dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan kula nedya ngangelungaken jangga nelingaken karna mastuti sabdo paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing atas angin patih kunjara yaksa wonten timbalan kadiparan anggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiting negara ing atas angin mara diage matur marang panjenengan ingsun samendang aja ngantun ing karempit menawi paduka amiji dhateng bisawanipun ing ngabdi saha paring dawuh babagan tata rakiting praja sinuwun
sadaya mboten badhe nguci wani para kawula sami sayek saka kabdi agare lungguhing nusa bangsa tuwi negari ing ngatas angin medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggep kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. He abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna kula non inggih. Gawe bombong penggaling sun ora liwat makanan ing utama tindakna selawase kawula non ngestaken dawuh. Prayogakna nggon mengadhem ngarsaning sun pate sampun sinuwun Prabu Ataswara ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat pangestuning sun tampan ana. Kula bundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Prayogakna nggon ngadhep ngarsaning sun. Sampun boten kirang prayogi bisanipun ing abdi kepatihan. Toga wonten dawuh sinipun. Rada adoh nggon musuhan ana ing negara ngatas angin kene. Netepi kula menika namung jejeripun abdi mangke kinten kula menika cemongol-congol. Golek pendhok supaya ketok papan kula wonten wingking sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndak tampa ora liwat pangestuku tampan ana taga kula bundi nggo jimat paripe dayan ning kasantosan apa dene sira mbilung prayogakna nggon mulungguh nun inggih ngesnaken dawuh Gusti kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk ya mbilung ndak tampa ora liwat pangestune ing sun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Pate wonten timbalan. Mesthi wae agawe kaget. Dene dina samengko iki panjenengan ingsun nglumpukake sanggaring para wadyabala. Nayaka punggawa ing atas angin. Ora liya kejaba monggonku bakal mbabarake wigati ning pasewakan. Kejaba saka kuwi. Isih katon rengo pasuryaning patih. Nggone sowan ngabiyantara ning ngarsaning sun mekaten sinuwun kagiyat sotaning manah mboten kanthi kanyono-nyono dinten sak mangke kula katimbalan sowan kathah tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang abdi kepatihan menapa ingkang abdi nandhang kalepatan upami kula nandhang lepat dosa menapa ing badhe kula sandhang menapa ingkang abdi badhe pinaringan ganjaran upami ya paduka badhe paring ganjaran dhateng abdi kepatihan lajeng labetan menapa ingkang sampun kula tindakaken malah sak mangke gandheng sampun wonten miyosing pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun mugi parang gali paduka hamba baraken wigati ning pasewakan madyaning datul ya negari ngatas angin mriki diwaji sembahan kula pate kunjara yaksa wonten timbalan ingkang sepisan panjenengan ingsun bakal ngrembug babakan tata kaprajan mekaten sinuwun ingsun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan yen to kabeh mau ndak lakoni jen tanpa ruwang tegese nalindra ing atas angin minangka dadi pengayomaning para kawula minangka dadi pamomonging para kawula sak negara ing atas angin tangeh negara bisa katon ayem tentrem kaya kahanan ingkang ndak sumurupi titik kelungguhan samengko iki mekaten sinuwun kunjara yaksa wonten timbalan ila-ila ujaring para kina padha nyebutake yen to negara katon sentosa mono yen to telu-telune mau manunggal dadi siji inggih babakan menapa kemawon siji ratu loro nayaka telu kawula yen ratune wis nindakake darmaning ratu ingkang becik mongko kagungan nayaka ingin minangka dadi lidah sinambunging nalindra ora nate nggokake marang dawing ratu sayekti kawula ugi bakal katon tentrem ayem lan rukun semono ingkang kedadian ana ing negara ing atas angin jeneng ingsun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sira patih kunjara yaksa wis nindakake marang dawing nata ing atas angin ya kuwi Prabu Ataswara kanthi tuwajuh netepi kewajiban minangka dadi darmaning wong kang nomor loro ana ing negara ngatas angin kene. Inggih sinuwun. Upami wonten lepat kula mugi keparenga paduka anyendu saha andukanana dhateng abdi kepatihan kirang menapa kemawon monggo kula aturi paring dawuh.
sak mangke menawi wonten panyacat saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun mriku dados pamecut tumrapipun ing abdi kepatihan anggenipun badhe andandosi dhateng menapa ingkang kapenggalih lepat saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun Patih Kunjara Yaksa ya matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan dening antitik lungguhan samengko iki jeneng ingsun Bombong jeneng ingsun Marem lan jeneng ingsun Seneng kelawan napa kang dadi pakaryan sira Patih Kunjara Yaksa ingkang wis mbok tindakake kanthi tewaju matur sembah nuwun tanpa pepindhan ingkang sak pengarepe ndak jaluk saya luwih becik lan saya luwih apik ingkang mengkono bakalan junjung derajating nata ing atasaning Prabu Atasoro pangestu paduka mugia sedaya saged hanjalari kuncaraning nalindring atasaning ingkang pranyata menika dados pengayoman kula saha panggesangan kula wonten negari atasaning mriki Gusti Patih Kunjara Yaksa ya inggih dening ngangka loro sayektine panjenengan ingsun bakal ngrembug kelawan kanalindraning nata ing atas angin ya kuwi Prabu Atasoro. Babakan menapa sinuwun? Duh nyana cerak nyana padha mestani. Ing atase panjenengan ingsun kuwi wis dadi nalindra, nanging durung mengku sewijining garwa. Ing minangka dadi prameswari praja ing atas angin. Akeh ngem padha mestani nadyan ratu ing atas angin Prabu Atasoro kae ratu Digdaya. Sekti kalintang jayaning perang. Nanging jebul nalindra wong lanang ingkang ora wani rabi ketitik wis mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbahu Dendra ewadene durung ana prameswari ing ngajajari lenggahing sanata Prabu Atasoro ya panjenengan ingsun mula kang saka kuwi wate dina samengko nggone ingsun nganakake parpatan agungane negara ing ngatasangin iki mung bakal ngrembug perkara prameswari kang bakalan jajari lenggahing sun ana ing negara ing ngatasangin menika kula mathuk tuwin kula gathuk miwah kula cocok kalian pemanggih paduka diwaji ganeping nalindra menika menawi sampun jajar wonten prameswari tegesipun wonten satunggiling garwa ingkang ngajajari lenggah paduka kula nuwun sewu mboten perkawis menika wujudipun garwa leladi dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging kula nuwun sewu jejering prameswari menika ugi saged dipun sebat tetiyang ingkang saged angembat kendu kencenging praja tuwin angembat dhateng perkawis negari wontenipun satunggiling prameswari sak mangke saged angentreng-entrengi dhateng penggalih paduka anggenipun ngasta bawat perintah negari ing ngatas angin menika sinuwun pancen bener kaya mengkono mula wektu dina iki wis tak tetepake yen to panjenengan ingsun bakal tetaren kelawan sira Patih Kunjara Yaksa apa dene abdiku ingkang dak caketake ya kuwi tega kelawan bilum munggo penemuku nggonku bakal mengku garwa iki mengko menawi tulo mekaten keparang paduka namung kantun dande derek tega wonten timbalan mara maju tega aku bakal sarembug kelawan sira nun inggih ngestaken dawuh nyuwun pangapunten lambet lu sinuwun iya wis dak keparangake tega Andra ingkang puswita rum tasiring samirana mri sekar kadung ngaskandanyo Maweh laras renaning driya oh
wonten timbalan. Mesthi wae ora bakal panjenengan ingsun ngambali apa ing mesti aturake kelawan mati. Iki. Nggon ingsun kepengin mengku garwa minangka dadi prameswari ana negara ing atas angin kene Togok. Miturut penemumu piye? Kono kawan Satogoro. Lah nek miturut pemanggih kula sae mawon. Wong nyatane sing jeneng ratu niku pancen kudu nyanding prameswari. Wonten ing nyebataken Alindra menika garwanipun dipun parangaken mboten namung setunggal, kalih tiga sumangga. Nanging ewadene ingkang kasanding minangka prameswari namung setunggal. Sanesipun minangka garwa selir. Gusti kula ingkang sinuwun Prabu atas woro menika satunggiling Alindra muda. Kula nuwun sewu. Dasare Ratu Nom mongko sugih bondo sugih bandu sampeyan dadi Alindra. Kula nuwun sewu. Nek ming arep garwa wanita kemawon wong wedok pundi ditari dadi garwa panjenengan nek ora gelem kula tak weruh wonge. Merga napa-napa bakal kecukupan. Mila Gusti kula kantun milih kemawon sinten ing minangka dados woting penggalih, sinten ingkang sampun lenggah wonten ing penggalih paduka. Inggih menika Anandur raos tresna wonten ing penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Sak mangke dipunturuti kemawon. Mergi menapa? Nadyan to kesengsem ning nek ora ana raos tresna menika ya ora apik kedadeane. Semono uga, tresna niku nek dipeksa ya ora apik kedadeane. Mula nek ajeng garwa swijining wanita menika nuwun sewu, atine ditari dhisik, cocok menapa mboten, tresna menapa mboten. Nek tumpi tulut kura kaya ngoten. Togo wonten timbalan. Setemene ora ana ingkang kudu ndak kanthi supaya ngembat kelawan pangandikaning ingsun. Perkawis menapa? Calon garwaku kok. Nuwun sewu, menapa sampun wonten wanita ingkang dados lenging penggalih paduka? Wis ana. Wis ana mung aku durung ngaturake sarta durung ngandhakake kelawan kowe Togok. Lah, nek pun wonten mbok kantun dilamar kemawon. Sampeyan iku Nalindra. Gayo napa-napa kasembadan. Putri pundi, putranipun Nalindra pundi, nek putra Brahmana, Brahmana saking pundi, nek wong wadon lumrah ewadene saged dados sarana sampeyan menika nggadahi raos tresna, upamane ming putri-putri kawula cilik saking dusun pundi, saking desa pundi, awi kula dherekke dilamar mawon. Tumuntun dipun sengkaken ngaluhur dados prameswari wonten negari ngatas angin. Togok wonten dawuh. Saka rumangsaku yen aku kuwi Nalindra Nom, mongko aku kuwi bagus. Nggih. Tur dasare aku kuwi kedunungan Brana Picis, kesugihan seprapat jagat kuwi darpe ing Prabu Ataswara. Mula aku ora bakal nggayuh wong wadon, wong loro saudon telu saurupan. Saura-urane sing pantes dadi garwaku kuwi upama ta klakon nang dikeparengake ya ora ming wong wadon sak anane nanging ya kuwi widodari. Piye, Lum? Kaya dikandhani. Ora usah dadak werna-werna. Nuwun sewu. Nuwun pangapunten lho. Sampeyan menika titah. Panjenengan menika jalma lumrah. Sing jeneng jalma lumrah menika nuwun sewu sampun dipun kudrataken sampun pinesti nggadahi jodho piyambak-piyambak. Nek menungso ya karo menungso, aja menungso kok nggayuh widodari. Kula nuwun sewu, niki nek upama widodarine purun mang pundhut garwa, ning nek dewa sing nguasani widodari niku mboten ngeparengake mengko ndak dadi perkara, mengko ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Merga pun dijodhokke dhewe-dhewe sinuwun. Nalindra menika kalian putri, nek pendhita menika kalian Endang. Nek dewa menika kalian widodari. Mboten pareng menawi jalan jejering jalma menungsa lumrah kok nggayo widodari menika mboten kepareng. Kula nuwun sewu, upami wonten setunggiling titah ingkang saged garwa widodari, titah menika nakautate damel sae wonten ing kayiwangan tuwin mbelani kawontenan ing kayangan, damel sae kalian para dewa utawi mbelani para jawata
Tumunten lajeng dipun paringi triman widodari amenika nembe kelampahan. Mboten kok ujug-ujug anggere titah kepengin gayuh widodari, titah pengin gayuh widodari, atene kentekan kayangan. Lah iya. Terus kayangan mboten nonton widodari, ya terus pripun? Teneh mamring sepi. Niku lho. Sabek kabeh niku pun dijodhokke dewi-dewi. Nuwun sewu. Saniki kula tak nuwun mriksa, nek upama widodari sampeyan niku pengin diawal widodari, janjane sapa sing ajeng digayuh? Lho, kowe kok dadak takon? Lho, kula apal kali widodari kayangan. Kula niku apal. Kowe kok iso apal? Ah, sampeyan tak dereng ngerti to. Nek kula blakani sampeyan empun kaget, kula niku janjane tilas dewa. Lho, kowe-kowe tilas dewa to, kok? Nggih. Mboten ming dewa-dewonan. Kula niku nek diitung derajate kalih nalindraning dewa we tuwa kula, mergo kula kakangne Bathara Guru. Niki Bathara Dosen. Lho. Bathara Dosen dengkul mura. Kakangne tegese luwih tuwa. Luwih tuwa saka Bathara Guru. Nggih, mula kula tau mapan teng kayangan, kula apal widodari-widodari teng kayangan sing ajeng manggayuh sinten. Niku kula mengke tak matur sing nguasani sapa, terus wis dadi bojone sapa. Nek isih legan nggih monggo ajeng digayuh, ning kudu anut karo kodrat lan pesti tegese nek digayuh mboten dikeparengake ya nrimo, aja terus ngamuk teng kayangan mengko ndak salah kedaden. Togo wonten dawuh. Yen aku kandha karo kowe apa kowe ora kaget? Lah nek sampeyan bloko kula mboten ajeng kaget. Upama tak kandhake iki mengko apa ora dadi rasane para kawula? Mboten mawon, wong nyatane niku dadi gegayuhan sampeyan kok. Pun mangendikake. Sapa sing ajeng manggayuh? Togo wonten dawuh. Aku kuwi tau tate nyumpena kok. Ngimpi. Yo. Monggo jroning masumenan mau, aku diladeni suwijining widodari. Nalika semana widodari ngladeni kelawan aku mau, malah wis ndak tanting, bakal ndak wengku garwa. Minangka prameswari negara ing atas angin, widodari mau gelem. Tumuli aku pepondongan karon sih lawan widodari mau. Togok kowe tak kandhani yo. Rasane nadyan ana ing jroning pangimpen nanging kaya nglakoni tenanan. Biyo-biyo. Katresnanku wis tak kasokake marang widodari mau. Semono uga widodari mau Gus Prasetyo sebaya mukti sebaya mati karo aku. Mula tekan sprene satemene aku ora bisa lali lawan citraning widodari ing wis pasrah pati urip marang Prabu Atasoro. Lho. Sopo ya lum? Ning widodari asli. Iya milung tenan. Mergo saniki niki akeh wong sing biasa ning aku widodari niku pirang-pirang. Asli ta niku tenan. Nek panjen saestu namine sinten? Perkara jeneng mengko tak kabari. Ning nek kira-kira aku kuwi nuruti karo karepku iki piye kok? Wah. Ya nuwun sewu. Impen niku janjane ming kembange wong turu. Mengko gek-gek sampeyan bar ndelok film. Terus ketonto ngimpi diladeni widodari monggo sadurunge bobok ndelok film ha sampeyan niku ampun terus gampang percaya karo impen. Impene wanci napa? Impenku wanci esuk. Tengah 7 esuk ora. Jam 2 esuk nganti tekan jam 4 esuk. Niku tegese impen puspa tajem utawa kadurudase, impen sing ajeng enten nyatane. Nuwun sewu. Saniki kula tak takon karo sampeyan. Mengke kula jlentrehke widodari niku papane teng pundi, sing nguasani sapa. Kula tak matur karo sampeyan. Nek pancen durung winengku dening dewa, monggo. Nek wis winengku dhewe dewa, nuwun sewu, diwurungke mawon. Mengke ndak dadi perkara. Togo wonten dawuh. Ngerti ya? Sing wis tau ngladeni aku jroning impen sarta wis mlebu jroning pasumenanku, wis sebaya mukti sebaya mati kelawan aku. Nandukake rasa tresna kelawan Prabu Atasoro tan ora liya kejaba amung dewaning boga ya aku kuwi Bathari Sri kok kagiat risang kapirangu rinanggul kinembet kampit dosang reknaning bawana ya si tukang ya si tukang palang
ngati yo si tukang kutu kering yo si tukang nasing tias ing ong kaget ati kula lho kok kowe kaget ana apa mergo sampean sareng ngendika nek sing dadi lenging penggali sampean sing pun nandukake rasa tresna karo sampean nadyan nembe wonten ing salebeting pasumpenan menika widodari kenami pun Bathari Sri Gusti menawi ndharatur kula dipun wurungaken kemawon mergo nek sampean bacut niki bakali kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mergo Bathari Sri menika nembe dipun padosi kakungipun lho sapa Soni Jos kok Soni Jos lha kae lagune Nang Bali ya Sri. Ora sembrono tolong ki jejer pisan lho. Ya men. Bathari Sri kok Soni Jos. Udu lagu to? Udu, lagu apa ora? Lho, Bathari Sri ki apa ning kemengku kok wonten. Sing mengku sapa? Niku sejatine sadurunge dipisahke karo kewajibaning dewi-dewi. Bathari Sri menika nuwun sewu kagunganipun Bathara Wisnu. Lho, kagungane pukulan sanggwang Bathara Wisnu nggih ning saploe dipisahke tetepi kewajibane dhewe-dhewe Bathari Sri dadi dewaning buga mula sinten mawon papan pundi mawon sing ketunggon Bathari Sri niku papane bakal dadi reja makane bakal dadi makmur napa sing ditandur bakal tukul ngrembaka woh-wohane niku dewaning buga nek sampean ajeng garwa Bathari Sri kula nuwun sewu kula upamake cecak nguntal cagak cebol gayo wulan muta ngitung lintang tangge kelakone cepak wurunge oh syukur mangke nek nganti kadenangan sing kawogan inggih menika Bathara Wisnu menika mangke malah ngrekoso sampean kula ing ndharatur kula dinten sak mangke dipun wurungaken nggih mawon tur sampean le ajeng goleki Bathari Sri nggih dereng kantenan saged kasembadan amargi Bathari Sri menika mboten saged dipun ngertosi wonten pundi papan dunungipun sampean bingung lihat jenggoleki ming nuruti rata rasa tresna kalian Bathari Sri wekasan pupus pepuntoning tekad sampean ora kelakon mangke malah ngelukru dayani sarta merbawani ngangin sampean minangka dados nalindra wonten negari ngatas angin menika tumpang sunggane netepi kewajiban minangka nalindra wekasan sing ngrasake mboten sampean tok ning para kawula sak negari ngatas angin ingkang sami ngraosaken krana sampean kapedhotan rasa tresna tumuli nglokro lajeng sak mangke negari ngatas angin ugi dados negari ingkang mboten kanten-kantenan krana nalindranipun sampun mboten gatosaken dhateng para kawulanipun mila menawi ndharatur kula cekap semanten kemawon sampun ngantos panjenengan nuruti dhateng pepinginan ingkang saknyatanipun menika mangke namung badhe anjurung dhateng kesengsaranipun paduka Gusti kula Prabu Atiswara taga wonten dawuh tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi nggih tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi wong sing wis kepanduk rasa tresna kuwi adate sok nganti nekat ngiklasake karo pati uripe dhewe mung mergo ora kasembadan gone kepengen tresnani sewijining wanita nggih contone wis akeh kok wong sing ora kelakon tresnani sewijining wanita wekasan ngiklasake pati uripe sarana nganyo tuwa ngelalu ngendhat kali murdo trima koncatan nyawa yen to ora kelakon kelawan penjangkane kuwi wis akeh contone nggih kaya tagak niki buku mboyo wis tolong ora usah dibuka wernane ada kekimen karo bakul ku waci kok ketusan ra pati-pati ra mbok wis silen sudah ngapain sih ada kowe iki jebul ngidike ra jam-jam menang-menang lho glenas las ya ben. Ora.
nganggo dipikir ora sawatan. Kaya tagak niki. Tenan gak tagak? Hmm. Ayo jamu nanti tak del tapi Jan. Ora yo. Tak del wae tak nggo jajake mesti. Jajake wong wedok nganti dol-dolan apa-apa. Ya saking gedene tresnaku. Loh, tresnake kena ning rasane dadak nganggo dol-dolan kaya ngono kuwi ora konjol. Apa anane nek kowe iki wong sekeng wong ora duwe ya ngaku wong sekeng wong ora duwe ora wong ora duwe kok ketok duwe men ditresnani. Engko tresnane kuwi terus lambarane bondo, ngono. Hmm, kaya kowe ora kapusan. Kowe wis ya kapusan kok. Nek ra wis tak niati. Kuwi tak nggo nyoba nodi sepira to gedhe ning tresnane. Ana mung semono wae, ah kecil aku. Golek meneh to. Ayo. Iki do omongan apa iki? Niki kula nyontokke nuwun sewu, tresna sing salah dalan niku kaya ngonten niku. Tresna niku ati kalih hati. Dewi Sri uga wis nandukake rasa tresna karo aku ning rak nembe wonten impen. Nggih to? Mboten niku mboten urip nyata, tegese amung wonten pengangen-angen ingkang kegawa wonten nendra. Niku jenenge impen kacokro bawa dipun nonceki tumuli lajeng dipun pestekaken nek Bathari Sri tresna karo sampeyan mongko nyatane niku kabeh ming manggon wonten ing angen-angen durung karuan Bathari Sri tresna karo sampeyan mula tresna nek durung keplok tangan loro niku ampun diuyak mengko ndak malah ngrekoso sampeyan wis keplok ning nek Bathari Sri dereng keplok niku padha karo niku disebut tresno sepihak sesisih tresno sesisih ya Gek. Heeh. Ning aku kok nek aku tetep nekat. Mbok ben sesisih mbok ben. Ora sijine suwe-suwe marah dhewe. Wis abur kowe. Men, sesisih merantek kok aku iki. So nganggo dengkul barang ngantian. Lah iya niku tresna sesisih niku mboten apik. Sampeyan saniki nek miturut kula bidi padosi mawon Bathari Sri teng pundi? Sampeyan ngendikake tresna sampeyan. Nek Bathari Sri mboten nampa nggih pun mboten sah diteruske. Nek Bathari Sri nampa, lah niku tegese keplok wis tangan loro mingkali golek dina sing prayoga kepiyakan lenggah dadi prameswari teng negari ngatas angin. Togo nonton dawuh. Setemene aku wis ngerti lenggahing Bathari Sri. Lho, sampeyan malah pun ngertos wis. Bathari Sri dina samengko lenggah. Ana ing pertapan Pring Cendani. Pertapan Pring Cendani niku rak pertapane ingkang Rama. Niku rak papan pelenggane ingkang Rama Begawan Gembung tanpa sirah. Niki malah saya angel nek nganti sampeyan kon kadenengan ingkang Rama nresnani Bathari Sri Kang Rama duka karo sampeyan napa mboten malah mboten kanten-kantenan lampahipun ya kuwi ingkang tak penggalih nek nganti Kang Kanjeng Rama Penemban Gembung tanpa sirah ngerti yen aku tresna karo Bathari Sri apa ora malah didukani dening Kanjeng Rama ning gandeng tresnaku luwih gedhe tinimbangane apa wae ingkang gumlarana ing jagat iki kok paribasane tresnaku kuwi luwih gedhe tinimbang jagat. Mula najan aku didukani dening Kanjeng Rama, aku ora bakal wedi, aku ora bakal mundur. Ora lega rasane nganti ku nyora gandeng karo nastaning Bathari Sri tak lenggahake jajar ana ing negara ing atas angin kene, Gok. Kula nggih sampun. Nah wis kaya ngoten niku tegas wis ora kena dilekake. Nggih pun monggo. Arek iki abot wong tresna iki angen-angen agak kowe iki ora. Sing jeneng wong tresna iki ora padha, ngono lho, ora kaya wong kepengin apa? Wong kepengin panganan kowe disemayani rong dina telung dina kena. Nek sing jeneng wong tresna iki ora iso disemayani. Hari ini harus ketemu ya hari ini bagaimana istilahnya? Mbok basa Jawa wae. Dina iki piye carane supaya ketemu ngono kuwi nek wong tresna. Nggih ta disuwun? Iya, Milu. Ah, kandhani kok. Wis men nengke wae ora apa-apa wis ben. Bejo cilaka bunga susah men ditanggung dhewe kowe karo aku iki batur pangembating catur nek iso elek-elek nek ora iso ya wis ora kena dielekke ya wis monggo awak dhewe wis ora kainan lah iya lah terus kersa sampeyan
aku arep atur Nawala kan karo Kanjeng Rama Penemban. Nggih. Isi ning Nawala yen dikeparengake aku arep nembung Bathari Sri tak boyong marang negara ing atas angin. Nek ingkang Rama mboten maringaken yen Nawala mau ditampa kanthi becik tegese isih tak anggap wong tuaku nang yen pancen Kanjeng Rama ora ngeparengake karo karepane anak endi dununge anak polah bapa kepradak. Wis ora pantes aku ngajeni karo wong tuaku. Rawe rawe rantas malang-malang bakal tak putung kok. Wah, jan wis-wis. Jan. Kaya-kaya ngono ya kekuatane lho. Wah iya. Wis ora jenengmu kan didelikke wis angel banget kok. Engko nek delikke iki dianggep wong sing elek-elek iki mau kuwi wong sengit, mong ora seneng. Kowe ya bola-bali tak ngono sing ngono iki tak elekke ya angel banget. Heeh. Kowe nek tak elekke gok rasah gok malah kowe semaur. Kowe mung padune are seneng ta? Angel kok mengkono iki deleke wis angel. Lah iya. Lah iya ya wis penengke wae. Wis rasane dadak di kepiyek-kepiyeke. Lah iya. Pate wonten timbalan. Mara panjo tak kanteni Nawala Aturna bapa Penemban gembung tanpa sirah. Lho niki ngestaken dawuh sinuwun. Nawala iki aturna Kanjeng Rama Penemban gembung tanpa sirah. Inggih. Sawise ditampa tumuli diwaos dening Kanjeng Rama, kowe aja enggal-enggal lunga. Inggih. Nyadonga timbalaning Kanjeng Rama Penemban. Yen mancen wanter ngendikane Kanjeng Rama Penemban maringake Bathari Sri ngemapan ana ing pertapan Pringcendani kelawan atas swara. Baliyo ingsun pribadi nge bakal amboyong tindak ing Bathari Sri. Lho nggih. Nanging yen to Kanjeng Rama Penemban ora maringake mbuh piye carane manut kawan pate Kunjara Yaksa ndak paringi purba wasesa. Yen perlu kowe aja bali. Nadyan dadi kuwanda, kowe aja nganti bali. Yen Kanjeng Rama durung maringake Bathari Sri. Prastawa dawuh paduka. Lho nyuwun pamit madhal pasilat. Nindakaken dhateng dawuh perintahipun sinuwun Prabu Atiswara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik bareng nganti sawetawis wadyabala. Yo, tak keparengake Patih Kunjara Yaksa. Thank you.
Sungkur wayah tur jagat toko wonten dawu. Wah. Ing atase lagi atur nawala wae, lah kok kaya persasat kaya cetha, saya cetha wayangane Dewi Sri ning madune netra kok. Lah nggih. Wis mboten maiben sing jeneng wong nek wis kepanduk rasa tresna menika nuwun sewu. Mula wonten sing ngendikake mangan ora enak, turu ora kepenak, lungguh ora jenak. Niku pancen wis bener. Pun saniki diampet mawon riyin. Mengke nenggo sowanipun Patih Kunjara Yaksa pripun ngendikanipun ngrama. Waduh tobat tobat. Lah kok dadi kowe tak samang saya suwe kok iso malih wujuding Betari Sri. Oh ayo. Siwer. Siwer piye? Ah wong cangkeme kaya torong Betari Sri. Ngene ya lung tak omongi jeneng wong kapanduk rasa tresna iki pancen ngono kuwi. Kowe ya ngrasake dhewe jaman arep entuk mbokne Ipin-Upin nggih. Kae piye lek mung bingungi, aku ya tau ngrasake wong kasmaran. Piye polahku jaman semana. Kuwi ya ora jeneng mokal, mula medeni tenan wong nek kena kasmaran karo wong wadon iki medeni tenan. Apa sing wedok ya ora ngrasake kaya awake dhewe iki ya geng nek upama dirasa tresna. Ya ngrasake ne wong wadon iki pinter ndeleke. Oh, ngono. Heeh. Janjane ya ngrasake. Pengen ketemu, pengen sambung omong-omongan. Ora ketang sak teliraman pengen weruh ya jane ya ngrasake. Neming wong wedok iki pinter ndeleke. Beda karo wong lanang iki nek nyimpen wirang kuwi ora iso. Dadi gedabikan kae ya wong lanang sing gedabikan. Sing wedok tenang-tenang wae ning jane atine luwih gedabikan tinimbangane sing lanang. Kowe kok kaya profesional banget kok. Kowe jane kasman wong wedok ping pira kok? Wis rasa tak critaku kuwi sing ngono ngomong wong. Mbok ya wis ban ora. Wis talah kon lakonane dhewe. Aku ki ming takon kok. Lah iya, lah kuwi ngandani karo kowe. Jeji mating tilam sari. Sawang Purnama cahyang wenes kamantian liringmu pandam kamarutan. Sumbaga anuju brana dredeg mandra rangkung manggugah riman. Rum-rum binarum sekar perdopo mekrok udhukmu wangi gandamu ulunging gadung sapa rambatamu mesmo sak delerengan tak bundheli ning kancating sunder dadi usadaning wuyung. Wong ayu, wong ayu. Lumayan bumi kuruping langit turan ono wong wadon ini keduga ngerubuhake bebeteng jiwa kalendranku jobu amung siro Batari Sri yang bakal dadi prameswari ini negara yang atas angin ngandelura nek ratu ya bedoro awake dhewe. Aya aku mbiyen ya tau ngono kuwi terus melayu-melayu ning dalan ming cawetan tok. Ayo kere. Ayo. Ming ponokawan kok karo ratu. Nek ratu tembunge rum-rum bintarum sekar perdopo mekrok kudumu wangi gandamu lunging gadung sapa rambatamu lak bundel ning poncoting sundir. Iki kowe iki kawula dheke ratu gandrunging ratu karo kawula iki beda. Ayo. Kowe mbiyen mlayu-mlayu karo muni tariem tariem. Oh oh. Wah, ya wis men lingkungan lho apa to? Dinggula lakon ora sok kaya ngono kuwi. Iya. Ya wis Gusti, toga piye? Sampun ngantos sampeyan supe dateng kawontenan menika wonten madyaning pasewakan menawi badhe ngandharaken tembung ingkang sae sastra ingkang wonten sambetipun kalian katresnan monggo kula dhelaken manjing wonten ing taman. Kemawon mangke panjenengan saged ngudar gagasan wonten telenging taman. Jagat yo patur jagat pangestu Kurata kok wonten dawuh. Bubarna kang padha sebo. Jrenging Sun Kundur ngedaton angrantu marang suwaning Patih Kunjara Yaksa. Niki ngestaken dawuh. Dhiyon pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik toko. Purna gati ning pananggilan. Sarota Sun Kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring perumban cethi manggo ketanggung Joko Paloloro
ingin sami ngampil pacaran ing Prabun. Kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katinun saking Mandura kaya tansah reruntungan candrane. Matur sembah nuwun. Ya. Wis dibuka swasana no. Ya karo ibu-ibu waranggono. Sing kepareng ngaturake tembang ya kuwi dayoe teko. Ya.
iki sowan ana ing Pedes. Ya. Arga Mulya Sedayu Bantul. Ya, acarane Pedes Genduren. Apa? Jenenge apa mau? Nggih to, leres to? Nggih. Ya, Pedes Genduren kuwi duwe rencana bengi iki adicara merti dusun. No. Ya, merti dusun. Merti dusun Dusun Pedes lan tasakuran dene bengi iki merti dusun ingkang wis bisa manunggalake ya kuwi RT-RT sak dusun kuwi ora ketang kletan kali nanging tetep manunggal dadi siji. No. Ya. Ngono ya, Mak. Ya. Muga-muga tansah lestari niring sambikala menawi Bapak Ketua Panitia Bapak Yuda. Ya, pancen bener. Sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe sowan mrene. Ya, eneng pendopo iki. Dek mben kaya urung suwe ya sowan mrene kae dudu merti dusun. Lah apa kae dana aspirasi? Ki wis 10 taun ora merti dusun. Apa iya? Ya. 10 taun? Ya. Wis ora apa-apa nok, sing penting merti dusun nek tang 10 taun pisan. Ya. Sing baku nek iso ya setahun pisan. Ya. Nek ora iso ya 2 taun pisan. Ya. Dene ora iso isih ana lho sing merti dusun 3 taun pisan kuwi ya ora apa-apa nok. Watone adat budayane awake dhewe iki ora ilang. Ya, tata cara tasakuran sing wis dilakoni karo nenek moyang awake dhewe ya kuwi sarana merti dusun iki ora ilang dipangan dening jaman. Ya, tetep dilestarekake mergo iki srana upacara ngaturake panuwun ngersaning Gusti Kang Maha Nasa. Ya ngono ya, Mak. Iya. Mula anane merti dusun iki iso ngumpulke sing ora nate kumpul, iso nyrawungke sing ora nate srawung, iso nempungke sing durung tau tepung. Ya. Wekasan iso mujudake sewijining ya kuwi kerukunaning masyarakat ingkang tetunggalan manunggal dadi siji ya, Nak. Ya, pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun iki dipapanake ning pendopo Sekararum. Nek ora kleru. Bener kabeh. Aku cah cerdas kok, Nak. Iya. Arep ora tau dituliske panitiane iki tak kon nulis acarane apa malah njaluk lagu. Ha iya. Wis ya ora apa-apa. Nuwun niki mengke mang tulis acarane napa? Nggih, mesti dikekke amplop isine lali janjine. Lah iya wis. Apa acara Pedes ki do lali janjine apa piye? Matur sembah nuwun. Ya wis ora apa-apa sing baku iki wis kelakon. No. Ya wis kelakon. Lan muga-muga antuk berkah saka panguwasaning dat kamurweng dat entuk barokah saka Gusti Kang Maha Nasa. Ya. Dinyak disawiji ditetunggalke. Ya. Dikumpulke meneh barang sing wis pisah utawa babab sing ora gathuk, babab sing ora nyawiji di tetunggalake dening panguwasaning Gusti sarana merti dusun iki nir ing sambikala tekan sak pengarepe sesuk. Ya, pancen bener ngono ya, Mak. Ya. Lan muga-muga ya gumreguting para kawula iki tetep nyawiji nggone ngadani merti dusun. Ya. Aku sok ngajak-ajaki supaya merti dusun iki ora kok dumeh aku iki terus ditanggap mboten lahir batin. Ya. Nganggo budaya liya ya ora apa-apa. Wayang kulita ya ora apa-apa, dalange udu aku ya ora apa-apa. Sing penting merti dusun ki ora mati, no. Iya. Mergo kuwi adat budayane awake dhewe. Ora kuat nanggap wayang ya jadilan, ora kuat jadilan ya toprakan, ora kuat toprakan ya wayang wong. Upama ora ana dandane ya cukup gendurenan sak pedhukuhan Pedes eneng pendopo iki bareng-bareng mlumpuk padha ngaturake tumpeng siji-siji engko diunjukke ngersaning Gusti bebarengan anut kapercayaning dhewe-dhewe kuwi wis luar biasa. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Waton tetep do ora lali karo merti. Ora kok kudu dumeh aku sing diundang terus aku menganjurkan setahun pisan mboten. Taun sesuk ana wayang upama sing ditimbali udu awake dhewe ora apa-apa sing penting merti dusun. Malah alhamdulillah upama prei iso melu nonton ya, Nak. Ya. Pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Ada saben aku sok ngene iki karang engko ndak dibatin ngono. Ha iya karang ditanggap ya iso omong. Iya. Engko ndak ana sing ngendika ngono. Ora awak dhewe ora apa-apa nek ndi-ndi aku menganjurkan merti dusun itu selalu ada, ora usah kudu awake dhewe. Kabeh kesenian apik, kabeh kabudayan kuwi becik. Iya, pancen bener, Mak. Heeh. Ya iki dikancani karo pelawak. Iya. Sopo, Mak? Masih ana iki pelawak didadak ketok enak. Iya.
iso ora dadi ngopo. Mengko jumeneng Mas Yono, engko tak kancani sinden-sinden iki men gayeng. Ya. Ngatur hiburan karo warga pedes sak kiwa tengene kene. Ya ya Mak, ya. Yo, mangga. Klintong klintong ngombak andong ngebel klingklong. Kita ketinggalan leres. Monggo le saged wonten gunungan. Gunungan, gunungane pun di raya. Iya, aku ya kagungane piyai pedes kok ya. Pedes. Nggih, monggo ning ampun uyu-uyuan le rayaan nggih. Nggih. Memanah-manah nggih. Dadi padha dene ra entuk ada. Hati-hati. Nggih, sampun ngoten nyuli mbok. Oh, pengumuman kuwi mau to mingan. Nggih, menika wau pun di raya nika kowe. Alon-alon po, waduh waduh. Ngopo? Ya kaya ngene iki ya, Pak. Ya kaya digondhele anake goyak-goyak kono kok kedolanan kok. Eh, matur sembah nuwun. Ya. Kalian menika wau piyai bapake sing nganggo anu sorjan putih. Oh, nggih. Iket-iketan mau sorjan putih. Nyekel kali kula aja lali, Mas, caping gunung. Oh, nggih. Piyaine sepuh banget isin. Oh, ya. Piyai sepuh kok nek ditinggal ndak gelo penggali. Oh, nggih. Ya di caping gunung. Anu Mbak Elisa. Ya karo sisan lingenteni le rebutan gunungan kae. Ya nggih. Ngono, mangga ya. Pun rampung kok le rebutan. Lho, kok wis gelis banget iki gunungane mung cilik banget kok. Nggih. Ana mung setunggal. Oh ya ora ya mesti oke sing padha. Nek loro ngono ya. Piye? Nek kalih ngoten nggih. Aduh ora uyek. Nek loro kenapa? Ora rebutan. Iya, gunungannya loro, tapi saya ngomong siji. Iya, gunungan ku. Gunungan toh? Ayo gunung. Dudu liane lo. Oh liane dolan kok iso. Saben bengi Masiana. Dalem. Gandeng saiki iki penonton wayang iki ora mung saka Jawa. Oke. Okay. Saben bengi nyawang kunang iki bahasa Indonesiane apa? Sepeda. Iki kewajibanmu. Oh, di Indonesia ki, Mbah. Tiap malam. Nyawang kunang. Melihat kunang. Kunang iki apa basa Indonesia? Ayo kunang. Kunang-kunang. Hah? Kunang-kunang. Kunang-kunang iki semerpet. Oh, tetep kunang ya dari. Iya. Kepiyurung mangan kae wir-wir kunang. Yen memajang ya. Yen memajang mong karo janur kuning. Pas ya. Yen memajang tak inceng kok lho kok iki ngerteke kok yen memajang artine menyediakan menyediakan memperlihatkan yen memajang mung karo cuma dengan janur kuning janur kuning lah yo marai ngeleh kuwi ra ono apa yo ono kuwi jerone nek biyen ki ono isine ono jerone apa isine isine yo saka ketan oh iya kembang kembang Good.
penting pas ya. Artine Indonesiane? Apa mau? Apa mau? Kanggo joget ilange. Aku ya lali. Wah, wae, kembang wae to. Kembang wae weton gunung. Kembang wae? Bunga saja. Bunga saja weton gunung. Asal gunung. Bunga saja asal liga gunung. Kembangnya seko gunung. Dari bunga dari bunganya gunung. Dari gunung. Pacitan cemilan cemilan sarwi menggunakan kesempatan gue guna bareng gamelane gayang terus nih ngejoknya bokong kok cedak Elisa lana enengnya yuk ke ruang loro ya ben chemistry ya mbah ya di gue ngumpakin yang tidak ada maksud apa-apa orang oh. Ya jauh kok ya sah ya bener sarwi jenang artine oh. Sarwi jenang artine oh. Apa-apa cuma jenang. Jenang iki apa boten nesan? Ya jenang, Mas. Ya ora. Apa? Apa dong? Ya bubur. Loh. Bubur ya beda. Dari bubur. Nasi itu bubur. Jenang apa? Jenang boten nesan. Sekopati ya, Sa. Sekopati. Ketan ya, setuju. Aku pala iki saiki. Cecok, cecok. Nang kono ya, Cak. Ya dene panggen. Nak mbokku mulih tak ne oleh-oleh. Aku oleh-oleh apa? Oh ning mbokku wis ra ono. Waduh. Ya wis ra sida. Oh lali aku. Iya. Panas. Demam panas. Demam panas. Panas udan. Panas hujan. Jadi panas dan hujan. Panas dan hujan. Panas udan. Panas dan hujan. Udan panas. Aling-aling. Aling-aling apa? Aling-aling. Aling. Aling. Apa aling? Aling-aling itu kita ngumpet. Oh. Ngumpet itu bahasa apa itu? Bersembunyi. Bersembunyi. Oh, berarti ngumpet. Panas hujan bersembunyi. Ah, berngeyop. Ah, jadi berteduh. Ngeyop. What's the meaning berteduh. Of ngeyop? I do know. What's the meaning of ngeyop? Berteduh. Yeah. Berteduh. You know? Yes, yes. Wah, gaya nih kok ya. Bahasa Inggris aneh meng yes karo no. Yes. Yes yo. Ya yes. Yes yes. Kau pasen. Yes yes. Rak yes lah. Yes. Jangan no lo. Jangan no poku. Ya. Jangan no. Jangan tidak. Tidak. Cepi. Gunung. Ya, kirongnya, yuk. Mesoa capek gunung. Mesoa ini nek iso basa Indonesia satus. Mesoa. Apa itu, Mbak? Mirebus. Mirebus. Mesoa kok mirebus ki cara ngendi? Mesoa kok mirebus? Sampeyan ngerti no? Loh, aku takon kowe kok. Ah nggih ngoten niku nek takon kula kok satus. Awis kebacut wangsulan e. Kok sik e kebacut wangsulan kan nek kleru apa kon nggae 100. Kleru nika nek wis klakon. Lah yo. Miso artine apa? Aku tahu. Ayo kae. Mi tepukan. Ah. Kok mi? Mi soa. Mi soa. Mi tepukan. Mi so ngap. Mi so ngap apa? Wah. Atus. Atus.
Wegah wong ora bener kok 100. Wah, wis kebacut kok ngene wis ra taune 100 wis ora. Wis. Wis sah-sah. Pahit ya dalange. Ya biasa kaya ngono pancene. Sabar ya. Sambiroto ngene. Apa sambiroto? Pahit. Kuwi ora kok kok sambiroto kok pahit iki tegese. Aku sedulure Bratawali. Oh iya Bratawali. Bratawali ya pahit. Pahit jamu ya. Berarti aku tok pandake sambiroto. Mboten. Awas iso nek melu aku kowe. Mboten. Cahin nek nyetheke kok ngono ya. Aku sambiroto. Nyetheki aku ngerti artine lho. Napa? Nyetheki pahitnya banget lho. Ha 100. Lho kok 100 ngopo? Ha iso ngartekke kok. Eh pancen wis menjiwai. Nek sampean bayar, sing iso Pak Seno ya berarti Pak Seno mbayarno. Lho, tentu. Oh, iya tenan. Saya enggak ada Bratawali segala. Oh, enggak ada. Ah, ndak darani biyeh-biyeh. Ene, ayo. Kene. Wah, tenanan iki. Esok didadekke 200 ya, Mas. Kok dadekke 200 piye? Iki tak nggo pasok BRI. Nek kelong 100 piye? Oh, mesake ya, Mbah. Aja. Agak itu pe pindho rung iso nutup wis. Dalange wis sugih rasane. Oh, enak ta. Yo. Nadian waktu sarto terakhir saya ono inu mane ya tak delok suaramu kaya ngopo inu sing cetha nek nyuara ki inu ora ana pripun artikulasinya Pak artikulasi artikulasi malah kesasar dhewe ya inu mane rasa mencucu ndak ra ketara inu mane banyu bene ya kene apik nyuwara kocap kacarito. Hah? Ayo kur tekan semono kok. Dene nek gelem mayang lucu lho. Jane sesuk ajar raketan sesasi. Aning ke jenengan malah tok kerep leren. Lho niku gentenan ra masalah. Kowe engko nek mayang aku tak madeg dagelan. Wah, aku lho sewengi kok. Ha iya sok mbayar. Nek jenengan melu gara-gara lho. Lho. Tekan gara-gara di tekan kok. Ora kok limbukan kok. Iki engko tekan gara-gara kowe. Jenengan. Jare kula le mayang sok lho iki ora saiki lho. Ono mbah se ono mayang. Wale rung dirembuk kok. Panitia gek. Ya, dek jaman. Napa? Wah, nantang ya kowe. Pak Siono. Kang Dimulyeng. Nek tekan rampung 200. Ya ora rampung 100 wae. Berarti hafal. Ya bener, Pak. Kowe iki goblok banget. Dikai rezeki akeh kok omong. Lho. Nek aku lho niku jujur. Niki nggih pasokan kur kurang 100 kok. Berarti memang butuh 100. 100. Ah tekan apa iki engko 100? Ah sak tekane kok. Ah ya omong nek sak tekane namung sak kalimat wae iso wae aku. Lho, ora tekan nek wis puas. Ayo mulai saru kowe. Kowe dagelan ora entuk saru lho kowe. Kula niku mboten tau saru. Ah kok muni nganggo puas kok. Ah, berarti jenengan le saru. Ah kok muni puas. Lho, puas pendengar-pendengar itu dengan suara saya walaupun cuma sedikit gitu loh. Ah, mana bisa puas mau gigi aja kurang kok puas. Lo kan bisa menggigil. Ya. Aku iki dikai yo. Sambiroto. Pahit, pahit, pahit. Sambiroto. Bratawali. Aku gak besok anggere ana sing ngeluk aku sambiroto tak golek tak. Bejeng pun. Dalang sambiroto. Tenang ora. Sesuk nek yogaku do muni ki sambiroto. Cah cah.
mesakno aku. Sesuk ganti parem ngono ya. Ya. Gak kurang 100 to, anune pasokane. Wis. Dek, jamak separo lho kuwi. Aku wis mikir pasokan kok kon nembang. Eh, ngapusi dalang ciloko lho. Wah, ngerti paidi ra. Lho. Niki rak jamane berjuang, Mas. Lah iya. Jamane berjuang. Gede jaman berjuang. Rampung tak tambahi satu sego. Syukur bisa. Lu kok malah nyukur be? Matur suwun karo Mbah Sehono. Haji sami-sami Mas Sehono. Matur nuwun Mbak Elisa. Ya, ayo teruske dhisik critane Mak. Yo, Nger. Tansah marmaring sukma. Sinomaya winayu ing asepe sumimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati
Hong Hong Tangkawuso manjemun gubit sanggar sarup no gandok sapo nari kesemanten patikun joro yakso yang ngawis sanggar ini purwajo bolong atas angin pating bleber pating joko tirto meludakan yang daratan. Kata lawan bindi kubar kurnangku lawan kosor tambur miang suling pepanden dalutak miwa pandiro kakondo mawano warno ing tong Gusti Patih wonten pangendika ing adawu dene paduka ngawis sangganipun wadya bola ing atas angin. I Gusti Patih, kepareng abdipun tumenggungan cumadhong dawuh wonten paridamel menapa? I kula cumadhong dawuh. I kula cumadhong dawuh Gusti Patih. Wadya bola ing atas angin. Ora tak wiji mboko sawiji itu mulai rungokno kang dadi dawuhku nonton. Dina samengko aku diutus dening Kanjeng Sinun Prabu Atasworo supaya ngaturake nawala kunjuk ya kuwi bapa Pramban Gembung tanpa sirah ing mapan ana ing pertapan mring cendani jroning pasewakan negara ing ngatasangen dina samengko iki Gusti Menggeng Sinun Prabu Atasworo nggone kepengin hanyeti marang Prameswari anjajari lenggahing Sang Nata Prabu Atasworo jebul dudu jamak lumrahing menungso ingkang ginayuh dening Sang Prabu Atasworo nanging wujuding widodari dewaning buga ya kuwi Bathari Sri monggo dina samengko Bathari Sri nedheng lenggah ana ing pertapan pring cendani tumuli ratu gustimu Sinuhun Prabu Atasworo utusan nglawan Patih Kunjara Yaksa ginen ngaturake nawala kunjuk ngersaning Sang Nata utawa Sang Tapa begawan Gembung tanpa sirah Luringgi, lajeng kepareng paduka Gusti Patih. Kowe kabeh kepareng akin derek kalawan lakuku. Lono-non ngestaken dawuh. Wadya Balaja dikendoni nggone dandan nanging malah kepara dikencengi. Mbok menawa ana kesrimpeting laku kabentusing rata. Aja nganti mindu gawe. Iye, ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun para wadya bala benjang menapa ora kitang sambung obor cara lintang mangkato dina iki. Bocah temenggungan kula wonten timbalan ing adawu. Kowe tak tuding dadi wedananing laku. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik bocah temenggungan. Angsa nembakang piniji Sang Patya
sikra medal kondang wadya bala mangku rumahap kang para wadya anambi dawuhira tan wonten kang samya kantun omong nenggo bendi bidal wasnya rampung matur dateng Gusti Patih menawi katitip priksa sarta kabidhalaken sewanci-wanci bodol mboten badhe ngujiwani yen to kabeh padha miranti tumuli nembango tengara budaling wadya ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan enjing bidal kumuro saking jroning praja angkung ingkang palakaswa Prabu Sananira Lir Surya Wedalira saka ing jwala nidhi arsa madangi jagat kamunga mungu paning sabocah ing wukir marbak bang sumirat kena soroting Surya Mega lan gunung gunung budaling para wadyabala katon saking Mandrawa titenono wong citra mangsa langgengo Thank you.
aran tak laku ning para wadyabala. Ngendikaning Gusti ku ingkang sun Prabu Artaswara aku wis kaparingan purba lawan Wasisa. Yen to apa menemban gembung tanpa sirah. Ora nampa marang Nawala ingkang wis tak aturake. Kula nyuwun pangapunten penemban bari paksa jerih kelawan wisesaning nata Prabu Artaswara. Angur boyo kula dumugi ning antaka wonten ing pertapan mring cendhani kula ingkang sagah nglampahi penemban. Harto palwono ding ranudra sing karsa tersing karsa miwati ning kanyut
sira reng Gusti Sudatagung. Sidatagung ing ngarmata teka tansah om Pur Romo Sidem. Kawi kena mastu slat mriwang jagat karana siran tandha kawisisaning bisana. Sono sinawung lang mula pesta masur tantur lambang budha jinantur tutur. Katelo tulat-tulat melap den paradya. Winursita upama panis kara karon gedhe yen jaman purwa. Dinanti tameng laluta mangkat kapasaran ing gupita. Tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo berwakaning kondoli narik runduting boso dungeng kuno kemusu roso yanina raso yoka raos mulat sariro hang roso wani purhing diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarwe pusri nakup caing carito lo becewus gemelar jeruning pakliran yaku sejatin hamriksani pagelaran dinggit purwo suryo condron darum yang kartiko pinur boku terating kawoso sahari ratri hangit dari bawono purwa tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tukulan kangkar temangkar kaya si rambun kaya jawabatin kerembiah dadya badang ing kutu-kutu walang atogo burun wonom yang burun toyo dadya beranaan tanpa wicalan padang terawangan sunari sanggibang rawi ing ngengar samer bawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing harani wukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggibang arko katur sumebelak kanan kiring abang ismu jenar kabar bawah nari sanggibang basonto tanam tuwa katun ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucu ing gunung kini melan gendanu kasiring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu salah ingga wo dasih deni rasangu kaya bugo garap tegal sawai anglur selur tanah pedhuti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan samarawangi sang barang kasaya dangu saya inggil katon sunare jagat wis katon melok dening ing kiblat papat lur kidul etan kulon sunare jagat kang samudut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuming projo ing astino ya ing gajahoyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggolo marmo ngubur ka 100 tanantu kali sewutan jangkep tetigo krono negoro ngastino dumadi sangking puluh puluh bebanjaran singasapan tuyo benawi tinambi ombak samudra bidang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing bisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinaryo susuing peksi lawet miang sarang burung
wong nugi pasisiran tersasono jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanam tuhan ngerembuyung royo-royo karang gitri ruwe-ruwe roning lopo pratondo bibi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangarang sang langit linggak-linggok lampain toyo ingin mijil saking sendang-sendang mending tertani ilini pinoro-poro palini tinambi waduk benendung-bendung kinaryo hangilini sawah miang pategalani noro kismo mokal pangulain tetanen bebasan tan ono bumi saceng kangkang solo sadyo tinanduran tantu kang murakabi tanjo badarisi agelaring basa binan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi pategalani nunggu pulau wijo ngangar buyung kegodongani hambiet woi nganti koyo manglung-manglung ngawit bitani polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung sadaya tanku jiwa, cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngorojo kaya bitiwin sang suang remboko lamun siang aglari mangunan lamun manci serap surya samyo mulih marang kandangi diwi-diwi tatanono carane kandang nganggukin anjing palang lapet tepi saking tindak durjono cuti samyo sayek seko kapti akarya luguring nuso bongso tuwi negari ngastino wono gungimbangin gunung hanggung rinekso merek lestari run tumurun terah tumerah sadyo dadyo reguro ganing lingkungan langkung-langkung lampu to dinaliti jalno samu sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsoro sinang soyo tebing wodo winodo anane amung samat sinamatan doyo dinayan sawiji-wiji jus mapan jati ning jiban ing kene ditemah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging ngrasake negari ngastina oleh Gusti lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir lo jinawi kemah ripah karto tata turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ingin menunggu dati makutaning bungso yang ngastino merangkir ucap lo dosa namaning sang noto dosa raling sepuluh nama mesmestani jejuluk sang noto prabu Duryudana ya prabu Suyudana ya prabu Gendari Suto ya Dastrat Mojo ya Joko Pitono ya Joyo Pitono ya sang noto prabu Kurupati ya sang Tri Pamangsa ya Kurawendro ya sang noto prabu Gondoryo Nata lamun ali ndelok gunung ngagunung tan ngendhak gunaning jalma. Luhur datan mungkulung kilandapan kasoring sesami. Yen to gunung wareng jajan luring prabon sadalu mangke terna wedhute pinunggal kang kawicarita. Risajunga sanata parang mesti inggil natrata lenggah dampar. Kang pinalipit ngencana pinatik sesutya Rawaratna lemek babut permadani. Sinebaran sari sari kongas gunanda pitulis sadibat kasturi. Dinanap sanggaring para biodo manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampil pacaraning keprabun banyak dalang sawung galing kacuas dipanggo kang samyo rukmo kinebutan naring manyuro kanan kiring kongas dan ring sanoto pindo perayangan blabar demeging pangoraan tembeni kampun ngosoro sipat kamanung sani banyak sanggiwang batoro kuwero diwaning kesugihan ang ijowantah banggenggeng pasebane Purwadya Bala para nayaka para kawula mbekambir mblebar yayah samudra datan po tepi liwat datan kanton sangganing para anung-anung tunggeling praja ngastina ingkang sampun kepareng ngerpepeh ngerpepeh pindha soto metarangan suku jangku teken dodo mabuko susilastawa menika to warnani sang nindya mantri muka pasaning praja adat dalem ing palasa jenar Rekyono Patih Haryo Sengguni Yo Haryo Suman Yo Tri Gantal Pati Nodan Sambung Kempung Bro Jambul Wanen Parandini Pinarjo Ngasto Badal Wakiling Sang Bumi Noto Kronkonyo Wasis Pranoto Poro Kawulo Sak Negari Ngastino Patih Haryo Sengguni Mengerakan Nujum Paran Poro Poro Jeng Ngastino Pandito Ing Soko Limo Keparap Dah Nyewang Druno Yosang Kumbayana Yosang Baratwaja Putra
Pandhita buntas kawruh sithik paning ayo sabarang pangandikane dadi. Turta kasun ngan kasekten linangkung mila dadal moko lamun dados guruning Sangya Parasata Kurawa. Miwah madhepku jangga wonten negari Ngastina. Sanglaka begawan turun mengkeraken Senopati gegeduk tetanggulaning kewuh praja ing Ngastina. Nalindra nganggo Sang Adipati Basukarna, ya Basusena, ya Suryatmaja, ya Suryaputra, ya Sang Bismantaka. Pamungkas sing pasiban kadang nata satra ing tirta tinalara Den Harya Kartamarma pinginging ngandher mlebar sanggen ingkang samyang gantung sepo jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan pusala laben karya mru sepo ing alun-alun hamblegak gendera rontek umbul-umbul kekiter kangendanu yayai monte mangsa labu paing megar pindha jamur barate mangsa rendeng tumbak ing ngrangap kaya jati ngarange mangsa ketiga para ndri mangke katingarep didhem permanem tanono banek ing walang alise nadan gegodhongan tang ngubah samirara datal mampah kaparsa mangsa araning pradangga nyangrangin miwah panglik ing waranggana akarya asri seneng madyaning pasewakan para ndri mangke sanata dening keparang amedhara pangandikan dadak sakoling mangke kawis tinggal suruh bendi munyong mangungkung miwah mayang musoko yang Ngastina Kiai Lindu tiun Kiai Mendung mangambalam baling antariksa kaceno bilisano tarsa medar pangandikan bila sigra merwani pangandikan sanote Ngastina Prabu Duryudana sigra ngangset ngeyong abjantro Sangya Para ingkang samyang gantung sebo dadya kumangru jeling pangandika sanote Ngastina ingkang dereng kababaring lisan Oh,
Sretinon ning pasé waka maneka warna peteng odono miang pancra sarwarokmo banyo kang su merat kenyaring teco sisiring tadit hong hong wimbo kekanda mre katining kang
awan sapa sapa Krasnolaku sireng prasuramo miangkan wacanaka Sang Bupati Diwang Sumono mangadin luwih ono sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara paman paman loso jenar ayun dadiake gugup pekenira si paman maniro bijiwen dengan ajengan maniro paman mati loso jenar kawula nuknun ngger anak prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun maduka anak prabu ing ngestina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemaras sanggir wanter sabdo pangandika paduka anak prabu Ngestina anak prabu Duryudana paman Harya Sengkuni nggih katiparan hanggur si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranoto tata rakiting negari Ngestina paman Mati Ploso Jenar menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapiyak karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping paramuka mboten badhe anggepok kanca paduka anak prabu ingin bapak yang kepatian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula onok nonggir anak prabu dadosaken suka marwoto suto raus sing manah ora liwat pakaryan ingin utama tindakno selawase lan kaprayogakno anggen si paman lenggah ngarsaning maniro paman Mati Ploso Jenar sampun boten kirang prayogi piswanipun ingin abdi kepatian namung dereng lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkep ing pangabektinipun ing ngabdi kunjuk sandha padha paduka anak prabu Ngestina kula tampi karya bombong raos sing manah namung dawah sami-sami paman Ploso Jenar mugi kasekicakno anggen jengan dika lenggah kawula nuntun ngger anak prabu sampun boten kirang prayogi bombong rembandurna sarawu jengan dika bombong ing soko limo kula ngaturaken karaharjan rawuh jengan diku bapa ing suku limo bapa Prembandurna astaka swala sila bertapa swalu gembol semoranti hawela kawula nuwun inggih ngger tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sawanipun ing bapa ing suku limo manggih widodo sawan kula durga mendhak kala sirna
Namo kemarin kok kula ngaturaken budi astawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Duryudana nggih. Anak Prabu sesemban kula ing Ngastina. Bapa Prembantuna nggih. Kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung. Kasike jakno anggen jengan iki kula lenggah bapa Prembantuna. Oh nggih, nggih. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika nggih. Murawa putine Koko Prabu Karna Basusena. Sarawu paduka. Mugi kasejak no anggen jengan iki kula lenggah wonten ing Datulo ya negari Ngastina. Kakang Prabu Karna Basusena. Kawula nun inggih Yai. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang raka ing Awangga. Namung dalan sak samunipun kemarin kula ngaturaken. Salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka. Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina. Sampun lo tampiyang karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasek jakno anggen jengan iki kula lenggah Kakang Prabu Karna. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing raka ing Awangga dinten sak mangke wonten negari Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno nggonira ngadhep karsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Lho iki diwaji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Dene lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Kartomarmo tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhinggo jimat dayanana ing kasantosan. Lan tatanan para wadyabala, para nayaka lan kawula kang padha gantung sepo. Aja nganti ana ing padha saur manuk jenenge ingsun ndhi mbabarake wigatining pasewakan. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula Koko Prabu Ngastina. Paman Loso Jenar Bapa Durna tuwin Koko Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi miwah ingkang putra tadah wadana. Dene dinten sak mangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang benek kelan adat ingkang sampun. Saha kula wantun hambuyung dhateng rawuh jengandika para sepuh wonten ing Datulya negari Ngastina. Mila sadèrèngipun ingkang putra mbabaraken menapa to wigatosipun dene kula wantun hambuyung rawuh jengandika sami. Mboten lega raos sing manahipun ingkang putra Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandika paduka kepareng hanglubirna pangaksama. Dhateng ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana paman Loso Jenar miwah bapa Durna ing Sukalima nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan inggih namung paduka ing menang murba masisa dhateng gesangipun ingkang abdi ing kepatiyang mila sampun malih to katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri kula mboten badhe selak tertentu tansah mastuti dhateng dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina malah sak mangke gandheng keng bapa sampun keparang sowan wonten ing Datulya negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi enggal tampi timbalan paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana semanten ugi ngembok ping Sukalima nggir tebih saking Sukalima kados kula jangkah-jangkau enggal prapta wonten negari Ngastina wonten-wonten sanes kejawu enggal kula menika nampi sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina mugi kepareng mambabaran ingkang bapa ing Sukalima kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna Mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggir tumuli kambabaran ingkang sejati dhateng ing bapa ing Sukalima yayi nadyan ingkang raka semanten ugi kepareng samangke kula aturi paring dawuh wonten wigatos menapa dene paduka yayi Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedhane ingkang kathah tumuntun kambabarna nanging menawi wadi monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raka ing Awangga Yai Prabu Ngastina hendra ingkang puswitorum kasilring samirana mri oh
sekang kadung ku ngas kandanyo Paweraras renaning driya balan ger Kakang Prabu Karna ing awungku wonten dawuh yayi boten kadosa dinten samangke ingkang kula raosaken anggen kula jumeneng nata wonten negari Ngastina dinten samangke gadhahi raos melang-melang kadidene ninggal jejabang wonten tepining Balumbang manah kula boten ayem manah kula boten tentrem dipun sababaken saking menapa wonten kedadosan ingkang nembe kemawon kelampah wonten negari Ngastina. Nuwun sewu nggih. Menawi kepareng kawedharing angkatah kedadosan menapa ing ngandamel penggalih paduka anak Prabu tumunten boten tentrem, miwah boten jinem. Mugi kepareng ngambabaran ingkang bapa ing kepatihan nggih, Pamadaryo. Wonten dawuh. Sabtu hari ingkang kepengker kula menika nampi nawala. Wondene surasaning nawala menika kala wau sareng kula tingali ngandhap piyambak menika boten pangling tapak astanipun. Inggih menika anak kula ing drep sila geni pun wisanggeni. Lho. Wisanggeni atur nawala dhateng paduka anak Prabu Ngastina. Pasinggihan mekaten. Wigatosipun menapa? Wonten madyaning nawala menika kala wau kaserat bilih wisanggeni. Nedyan jabel negari Ngastina krana piyambakipun kepengin sanget ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina. Paman ngemuti bilih lancur-lancur Pandhawa, anak-anak Pandhawa. Menika nadyan wisanggene menika lari ndugal kewarisan nadyan yuswanipun dereng sepinterna parandene winongwong dening dewa kinayoman dening dewanipun. Mila menika ingkang dadosaken jibek bebek raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Menapa inggih badhe kelampahan negari Ngastina menika badhe dipun suwun dhateng pun wisanggeni. Menapa inggih badhe kelampahan kula menika pasrah negari dhateng lare ingkang namipun wisanggeni. Upamiya mekaten tanwandi kula sak kadang katiyan para sata Kurawa badhe mapan wonten ing pundi. Langkung-langkung kuwatos raos sing manah kula menawi wisanggeni menika ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina. Tumunten gadhahi raos jenak tuwin kepenak ngibaratipun kadidene tiyang ngemut gula krasa legi tumunten moh nglepeh. Negari Ngastina dipun kukup dhateng pun wisanggeni tan wurunga kula sak kadang kadian menika mboten badhe gadhah papan. Nanging menawi kula badhe ngekai negari Ngastina. Alitipun kula kekai agengipun negari ngemeniko badhe kula ajangi mawi ajanging peperangan. Pawan kula ngertos sepinten kegiatanipun wisanggeni paribasanipun nadyan wisanggeni menika ijen tanpa ruang sagah gulung negari Ngastina. Mila dinten sakmangke bingung raos sing manah kula kedah menapa ingkang kula aturaken dhateng anak kula pun wisanggeni menawi sak wanci-wanci wisanggeni menika sowan dhateng negari Ngastina tumunten badhe anjabel negari Ngastina. Kula nyuwun iku pertikelipun para sepuh
kula nyuwun pangandikanipun para sepuh supados angen-angen-angi dhateng raos kula menika paman kula sejener. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesemban kula. Wong teneng madya padha prapting delahan, mboten nama elok. Menawi paduka paring dawuh ingkang mekaten, nedhengipun ingkang bapa menika midhanget pangandika paduka kemawon. Tumunten hanggadhahi raos kuwatir. Sabab menapa ta kula kuwatir? Krana leres pangandika paduka bilih wisanggene menika nyata lare ndugal kewarisan. Nyata pancen lancur Pandhawa ingkang nami wisanggene menika sekti kalintang jayaning perang. Ngimut-imut dhateng lampaning sampun kepengker. Nedeng lairipun kemawon wisanggene menika sampun damel daredah wonten ing kayiwangan sanggyaning para Jawata sami kepelajar numsang puyang gudel bingung numbuk bentus ajrih kalian pun wisanggeni. Menapa malih wisanggene menika mangke menawi ngantos kurdo nyuwun negari Ngastina. Adeh-adeh nggir nyuwun pangapunten. Lajeng sinten ingkang saged ambendung dhateng pengamukipun wisanggeni? Kula kinten tiyang sak negari Ngastina. Menapa malih para sata Kurawa menika mboten wonten ingkang saged lan kuwawi angembari dhateng kekiyatanipun wisanggeni nggir? Mriku ingkang kula kuwatosaken. Namung ewa semanten saking ego pertikelipun ingkang bapa ing kepatian. Nuwun sewu, nah menawi negari menika tumuntun kaparingaken dhateng pun wisanggeni, menapa mboten nama paduka menika badhe ngucemaken nasma paduka piyambak? Ing atasipun negari kok dipun suwun ngampil menika mboten wonten jamak limrahipun. Ing atasipun negari kok dipun nampil tumunten ingkang ngampil menika lenggah dampar. Nuwun sewu, sak jejumlek kula gesang wonten ing Madyapada. Kula dereng nate meranggulil lelampaning kados mekaten menika nggih. Mila menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan, negari menika kedadipun kekai, negari menika kedadipun kukui. Sampun ngantos wisanggeni dakah-dakah wantun anjudak dateng kelenggan paduka anak Prabu Ngastina menika ing nembe kula penggalih. Namung caranipun kados pundi, serananipun menapa supaya wisanggeni saged nampi lan boten dados daredah madyaning negari Ngastina? Lah menika ingkang badhe radi angel dipun padosi.